dhewe. Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah apa mangkel? Metu dhewe iki malah. Ora tak gawe lho iki. Ya aku ya ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bagi. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono kuwi. Baleni ya? Heeh. Aku mangan bae. Nggih, ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksudnya cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ah ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus main kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Ning daerah isin cawete abang ning njaba. Perang disopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kaya. Sing angel letek abang. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan, heeh. Medun undang-undang iso ubah kabeh kae mah. Apa yang sing ber Daginge, ha iya. Oh, daging. Awake ubah, heeh. Gak wetenge ndledek medun. Ya wae ndledek ya medun ndledek munggah iki. Kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet petruk iki lho ndledek medun. Heeh. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. Mangga. Apa ya kira-kira sing kepenak sing mirasa wae ora usah dadak sing angel-angel. Lesung jumenglung sruwi imbal-imbalan. Lesung jumenglung manakar mangungkung kumandheng kabeh isa jroning pati seneng dokek dok dokung dok dokek dokek dokung dok dokek dok dokung dok dokek dokek dok. Lesung jumenglung sruwi imbalan. Lesung jumenglung manakar mangungkung kumandheng kabeh isa jroning pati seneng dokek dok dokung dok dokek dokek dokung dok dokek dok dokung dok dokek dokek dok. Matur suwun Mas jan kepenak dirasake. Ki pancen kudu ganti kocake nek. Dituthuk ora muni. Ya kudune nek pancen ya garapane dhewe-dhewe. Kadang kala kothake ngatur menika sok kayu-kayu sing empuk menika cara gagrag Jawi Tengah tegesipun cara Surakarta. Mergo nek didocok ben suarane keprak iso kemrempiang pieng-pieng ngoten nika. Ning nek cara ngayuja mesti goleke kotak sing atos kaya kayu nangka, kayu jati. Nek didodhok iso tok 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 tok. Nah, bedane wonten mriku. Tak serokke semerang nek pecah. Nek ora tak serokke kok ora muni ya wis ora apa-apa. Ning nyewayange ya apik-apik tenan. Ning nong lesung jumenglung sruwi imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebaki sajroning pradesan tok tok tek tok tok lan sak piturute. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana tanpa gamelan. Sinden 8 kabeh. Oh mau ming ya surak iye ngono sing hayo. Kita nek wis do ngantuk iso ora apa-apa.
Pokoke dibetah-betah kele melek. 1 2 3 ya. Lasong jumangklong suri bali-balan lasong jumangklong manakar mangungkung ngumandang nepe isa jroning desa tok. Stop. Sing jerit ngepeki mau sapa? Oh, ae sindene edan. Ngumandang ngepeki ora usah munggah, medun wae. Oke dengkulmu plocot iki. Dibaleni 1 2 3. Engko nek nganti salah meneh marai mandeg balan-baleni sinden liyane do nesu arepmu lho sak. Ora ngerti nek engko kowe ditonyo tatin. Don lengene tatin wis sak kempolku kae gedhe banget. Ya 1 2 3 ya. Lasong jumangklong suri bali-balan lasong jumangklong manakar mangungkung ngumandang nepe isa Sik. Sapa iki? Apa? Memang dhuwur, Pak. Ya medun dikurya aja menang-menangan. Nek kancane medun kowe medun, ora kancane medun kowe munggah. Nek ketok piye? Lesung jumengklung sruwi bali-balan, lesung jumengklung manekar mangungkung ngomandang ngepeki. Nek cepet aja tunggake. Ngepeki, engko cethit suaramu. Medun. Arep notasine munggah, iki aku arep medun. Arep notasine munggah aku tetep medun. Yo. 1 2 3 ya. lasong jumangklong suri bali-balan lasong jumangklong manakar mangungkung ngumandang nepe isa jroning desa tok gung tok gung tok. Ya, ndak dikira ngowahi sing yasa notasi, sing kakung mengko munggah. Do setuju ra munggah nggo. Aku wis setuju. Kon munggah kok emoh. Ya munggah yo mesti yo. Alon-alon. Lesung jumengklung suwi bali-balan, lesung jumengklung manekar mangungkung ngumandang ngapaki. Iki sing kakung munggah men ora ana men dilegani sing seneng munggah 1 2 ya. Lasong jumangklung sruwi bali-balan lasong jumangklung manakar mangungkung kumandang nepe isa jroning desa tok gung tok gung tok. Kancaku iki cacahe pira ta jumlahe? Hah? Ora kancaku iki cacahe pira jumlahe? Nek 24 kok suarane ming wong 7. Apa wis ra kuat ngangkat cangkem? Lho Bagong wis teko. Yo. 1 2 3 ya. Lasong jumangklung sruwi bali-balan lasong jumangklung manekar mangungkung kumandang nepe isa jroning desa tok gung tok gung tok. Ya bagus, iki jenenge kompak ngono kuwi. Yo tak selang-seling. Nek tanganku munggah swara wedok, tanganku medhun swara lanang. Ora usah tak bulan baleni. Mbak Cumpe, Mbak Andung sing kurung kulino. Nek tangan kula ngeten niku wedok, nek tangan kula ngeten niku lanang. Diperhatikan. Begitu kula ngeten langsung wedok. Begitu aku set langsung wedok. Ya. Begitu aku ngene lanang langsung nyaut. 1 2 3 ya. Lasong jumangklong sruwi bali-balan lasong jumangklong manekar mangungkung kumandang nepe isa jroning desa tok gung tok. Nah, ngene iki belajar dari awal seperti dipedhot saya cedhak. Ya wis iki ampun dikeploki sik niki. Ampun dikeploki sik niki durung karuan bener. Yo 1 2 3 ya. lasong jumangklong sruwi bali-balan lasong jumangklong manekar mangungkung ngumandang nepe isa jroning desa Nah, iki jenenge lagi kompak tenan. Ora sembrono. Pisan Kas. Yo. Tak ketok rada cendak meneh. Ben do protes yo men. Kok men cendak? Ben.
Tak ketho kok. Ya 1 2 3 ya. Lasang Mangglung Sruing Bali Malan Lasang Sumanglung Padakan Mangungkung Kuman Apa Suling Pas ki lho. Lesung jumengklung nek iki kudu kata-katane cepat. Lesung jumengklung bal-balan. Dadi kalimat satu kata itu disambung ra apa-apa. Ya 1 2 3 ya. Lasang Sruing Bali Lasang Sumanglung Wis ah bubar. Marahi mumet. Aku sing ngabani kowe ngrasake mumet kok ora. Ayo angel langsung jumengglong sruing balan langsung jumengglong manakan mangkung. Jane iso nek upama dipaske ngono nek latihan apa mung karo latihan lesung jumengglong. Latihan liyane wae luwih penting kok ming lesung jumengglong. Ming Ane ya piye-piye kaya ngono wae sok-sok kadang kala iso menarik ribuan penonton ning streaming. Ming sak gembira luka kowe nganti saiki wonge lara lho. Ora mangkat mergo dijaluki gembira luka nek lunga ado kok mesti wedi nek dijaluki gembira aku lara aku. Ngopo lara apa? Lara gembira luka. Maka neno mangga kula nyuwun dipun dawahaken srebak ya. Nyuwun Mbak Cumpe monggo. Dipun dawah ya surah. Wah, kiai ini nek lingguh jan. Tuwajuh nek ngadeg mak plekene. Sendike macam-macam. Sak kelas ro Prastiwi. Duraku len Pak. Duraku. Ayo engko jajal, mengko tak tes ngadeg berdua. Ya. Tenan kok lak tes ngadeg berdua. Padha kuwi saya mengkeret. Wong Prastiwi kae esuk nek tuwa ki dadi jenglot. Yo, mangga. Mong lasunge hajuman. Wah, mak nyes aku. Bareng weruh garing teka padha aku ya mak nyas. Bareng kowe nang kene gojek karo kanca-kanca nembang apa, Tru? Lesung jumengglung. Nang endi iki? Nang desa Kesanga, Tuntang. Iki jane Salatiga apa Ambarawa apa? Salatiga. Salatiga? Heeh. Kuwi tanggane Solo papat. Hah? Tanggane Solo papat. Kok Solo papat? Solo 3, Solo papat, Solo 5, Solo 6. Solo 6, Solo 6 dengkulmu Solo 3 iki kutha ora diitung gong ora. Acara apa to? Bersih desa. Wah, jan matur nuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing percaya karo awake dhewe. Heeh. Ndongake muga-muga apa sing digayuh bisa kalaksanan, sing dijangka iso kelakon ya ning wajibe pancen ngono. Merga sing jeneng bersih desa ki ora kok mligi melek ming nonton wayang tok, ora. Ning muga warga desa Kesanga kene padha dicaosi pagelaran wayang kulit ki men iso dienggo cegah lek. Merga nek melek kuwi bakal entuk bokor kencana. Heeh, kaya tembange utawa suruke Enjeng Sunan Kalijaga. Ayo aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak lan sak piturute kuwi pusaka kuwi. Ayo tembang ning pusaka utawa mantram sakti. Patuladan sing wong melek ki pancen ya gedhe rezekine tenan. Oh. Ngono ya. Heeh, percaya aku to. Aku ki nek melek mulai mesti entuk-entukan. Asli to. Wis terbukti pancen nek meleki gedhe rezekine, saka gelem gawa linggis. Nggo apa iki, Kang? Lho, nggo pusaka.
melek. Heeh. Sore turu ora apa-apa, ning kok jam 10 kae melek. Madang ngombe kopi nyangking linggis sangu mangkat melek ngubengi omahe tangga teparo. Ngono ana sing mengos sithik dijegluk ngono. Engko rak olehmu melek entuk TV, entuk komputer. Kuwi maling kuwi. Maling kok tok peng-pengke ora. Aja kaya ngono ora apik. Tangga teparo le tuku apa bangsa TV, kulkas ku ya nyelengi tenan. Nek tok gawe kaya ngono kuwi ora becik kok. Aku ki ngomongke kok masa aku maling, aku ora pantes ta, paling ora aku direktur. Waduh. Direktur kaya ngono diapure kaya ngono kok direktur ngendi ora. Aneh-aneh ya terus. Heeh. Muga-muga kene tentrem, ayem lirik ing sambikala. Ha iya. Padha tinebina ing rubeda, tinebina ing suker sakit, kabeh mangya tentrem, ayem, sing luwih wigati rukun. Ya. Merga rukun ki apa-apa iso gati kepenak to. Rukun manunggal tetunggalan garap apa-apa nek bareng-bareng sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang, pancen bener. Wong iki nek ora rukun karo tangga teparo bakal ya uripe ra kepenak. Iki menungsane. Iki lho. Kira tau srawung tangga teparo. Kancane kerja bakti ngopi ning ngarep omah. Tengok-tengok dijak wangsulan. Mula ya ora tau ditangga. So nek mudar arep mendem dhewe iki. So nek mati arep mendem dhewe mangkat dhewe ning kuburan. Mula kowe iki dikandhani aja ngeyel, Gong. Sing srawung sing apik ngono lho. Ora kok njur apa-apa dhewe. Wong urip ning alam padang ki ra iso ijen. Kabeh kudu entuk bantuaning wong liya. Nek ana sing muni, aku apa-apa arep dhewe. Wah, gombalemu ki ora bakal kelakon. Bener, Gong. Mula dandanana uripmu kuwi ndak didoi tangga teparo. Siapa to? Kowe. Aku ngapae? Kowe iki lho ora tau srawung tangga teparo, ora kerja bakti ora gelem, apa-apa ora gelem. Njur kowe iki ngopo ning kampung iki nek ora nganti ora duwe kanca ngono kuwi iki uripmu arep kepenak apa ora penak rasane. Aku penak-penak wae kok. Kowe kuwi sing gagas dhewe kepenak. Ning aja kaya ngono, Gong. Ya, tak owane uripku. Ya, apa-apa tak mangkat esuk. Geduren ra dikabari arep menyang aku. Men ketok nek wong sregep, aku jenenge ngawur. Nek geduren ki nek ora dikabari ya ora usah menyang. Kayak kowe geduren kae ora tok kabari to tangga teparo. Lho, tak kabari kabeh. Ning pancen sing tak kabari ki tak goleki wong sing do masuk angin. Lho. Mergane men do ora menyang, dadi aku ki bathi ngono lho. Tak jojok-jojok nuwun Pak Mudya. Anggere metune mbuka lawang brigas jugrek ngono. Pripun Pak Bagong? Mboten sios. Anggere buka lawang pripun karo kemulan kae? Mangke geduren nggih tenggen kula. Kula mboten saged. Oh nggih mboten napa-napa. Ah, tegese lak besekane ngandang. Cah kok letunge kaya ngono lho. Ayo kuwi teknik supaya urip iki kepenak, Tru. Ya ora kepenak wong didoi tangga teparo kok lho. Wis aja gagas Bagong. Ayo tetembangan ndak wektune selak ngoyak. Ya. Nawala sing urung bisa diaturake, ya. Diaturake. Iki ane sing nyuwun uler kambang, Tru. Ya, saka Bapak Ruhara perangkat desa Kesanga. Oh ya. Sing kepareng diaturake uler kambang ya pesindene lenggah sik ya. Heeh. Engko nek sing rada lagu-lagu rada modern ya rada ngadeg ora apa-apa, ya. Mbak Cumpe wae. Oh ya. Kok jenenge Cumpe iki apa, Tru? Ha takonono dhewe aku ora ngerti ya. Asline sapa asline? Asline Retno. Ning parapane Cumpe. Blesteran kok sajake radong. Kok jenenge Cumpe ngopo, Ret? Lho, lek takon ki aneh. Kok jenenge Cumpe sok ngopo, Ret? Anu, Mbak. Apa, Gong? Bola atos iki. Takoni apik-apik kok le wangsulan apa, Gong? Lah jenengmu sapa? Bagong apa ora ya Mas Popak to ya? Ya ora apa-apa ora. Kok jenengmu Cumpe ngopo, Cung? Blasteran. Hah? Aku blasteran. Berarti loro sing blasteran, Tru. Heeh. Elisa karo Cundok. Cumpe kok Cundok. Cumpe iki blasteran ngendi kowe? Gimbal karo apa? Enggak gimbal, Pak. Apa? Oh, bahasa Indonesia ya? Oh iya. Blasteran antara Indonesia melawan Cina, Pak. Kowe iki blasteran apa bulu tangkis? Hah? Kok melawan ki piye?
Lah kan sagete bersatu ya berlawanan, Pak. Oh, bener. Ora berlawanan ya ora bersatu. Baul. Ayo. Kok bisa gitu? Ya dulu tuh lara-laranya anu, Pak. Oh, kepiye lara-lara? Aku malah bingung nek nyamani. Bagaimana lara-laranya? Oh. Kemelarah apa gimana? Dulu tuh nyokap kerja jadi TKW, Pak. Jadi TKW di Cina. Oh, nyokapnya apa, Truk? Simbok. Ibu. Wow, bahasane modern nyokap. Nyokap ibu bekerja Iya. Di Cina, Pak. Cina. Jadi apa? Housekeeper, Pak. Housekeeper itu apa? Babu. Kok housekeeper toh? Kok kelingarane housekeeper? House itu rumah, Pak. Ah. Kiper niku tukang jaga. Oh, wis paham aku. Wis. Tukang jaga rumah, housekeeper apik lho iki kata-katane. Kata-kata modern. Ha iya. Saiki soalé ketel wis dadi rice cooker. Heeh. Iya ya. Tukang nyapu dadi cleaning service. Sing maune sopir dadi driver. Ha iya. Iya ya, driver goblok. Ha iya. Kok nek driver goblok, sopir kuwi petok tenan. Wis marahi emosi. Ayo sing disalahke terus kowe. Ha iya wis ben terus housekeeper. Terus digendak sama bapakku, Pak. Bahasa Indonesianya yang bagus toh. Masa digendak? Dinikah. Ya, dinikah. Sama papaku, yaitu ndoronya sendiri. Ndoronya sendiri ngepek anu housekeepernya. Apa ndoronya dulu bag? Kok bag piye to? Aku ini ngepek kipere kuwi. Ya wis ben dirungokke sik terus. Terus gimana itu? Kemudian lahirlah Primungil dan diimpor ke Indonesia. Primungil itu siapa? Aku. Primungil. Ayo wis ben dak cilik ya mungil tenan kok gong sawak ndas tok. Ana sikile, Pak. Ayo terus dinamani kok iso dinamai Cungpe? Itu pemberian dari papa. Oh, papa. Dari marga, Pak. Keturunan marga, Pak. Marga apa? Marga Satwa. Papaku Marganya apa? Margali, Pak. Loli. Oh, bener terus. Ibuke margane? P, Pak. Ibuke margane? Marga P. Boh, nanti dijumbuhke karo terus dijenengi Licung P, Pak. Li Cungpe. Oh, terus telukane Cungpe niku wau. Heeh. Jan piyayi kok pinter lho. Ya syukur metu saka Margali. Karo P. Ha iya. Terus jenenge Li Cungpe. Ya. Aku mbiyen yo margane Li, ning mbokku margane Kong. Oh, Li Cungkong. Oh. Mari silakan nyekar. Sing do paham mesti kemekelen mesti. Uler kambang. Kena guyu ning ra kena nguyuh lho engko. Iya men kok ya. Yo. Diem dong, fokus dong, Mbak Cungpe mau nyanyi nih. Ya, fokus dulu Mbak Cungpe. Yang nyuruh Mas Cungkong. Pun, Pak. Ayo terus ya. Kan
lho cakepan kok ngendal. Kendang. Pak Seno telinganya Suloyo. Kendang, Pak. Oh kendang to, krunguku ngendal. Alit Ketipung. rekma paes sing wadana resep lerga nyakang sulis ing warna gandes lawas karya kimas selahe merak triya trias marang ring budaya seni lan agami ngluhurkan budi pagerti ngelmi teknologi pamruhi gumigunani sami jurung gesang gampang dadi seniman kondang langlang sabar rasa utang dadi menteri ditanggung ora korupsi nadyan panjak nabuh salah nanging pajak tetep cakrak gagah graya graya wekasane gawe bubrah Cakepane kok nek ngrungokke tibane kabeh lho, Tru. Heeh. Nadyan panjak salah, nabuh salah, nanging panjak tetep cakrak gagah tetep cakrak gagah. Terus apa kuwi? graya-graya Nah, kuwi sing tak senengi kuwi. Graya-graya, graya-graya entuk sirah. Graya-graya entuk sirah sing penting iso megagah. Antil mensrat kowe. Ya Simbah. Ora butuh gagah-gagah. Ayo kabeh dadi kepenak. Dadi penak. Ayo. Ngono kuwi. kan sesuai sama nama aku, Pak. Namanya siapa? Retno Dumilah, rasa blewah, mokah-mokah, pengen dibelah. Wo jenenge ya kabeh terus. Iya, Retno Dumilah, rasa blewah, mokah-mokah, pengen dibelah. Weh. Ya diplathok ndase ya, Truk. Kok dibelah kok diplathok sirahe ora. Jare pengen dibelah. Ya aja. Ya kuwi jeneng iki wis ra apa-apa jenenge. Heeh, apik kuwi. Ya. Lagi dong. Tabah Ria. Mama Sang tatu
donya tenan cakepane dhewe-dhewe ku ana jenenge apa kuwi jenenge apa to Urataya ular kambang heeh iki basa nganggo sesuk arep gawe nganggo sing pamane piye kon mikir aku males aku ya mikir kok emoh ora bantimo ha iya melek angel jamak-jamak ya coba gentenan gong saiki arep ngaturke sapa iki sing urung diaturake sapa sing arep aturake mengajeng ya ha iki ana sing nyuwun dadi ati iki diaturake yo sapa sing kepareng arep diaturake men komplit ya Mbak sapa jenenge sing guyu kemolin mas Mbak Cita ya cita-citaku ingin jadi presiden. Lagune sapa? Susana. Susan. Hah? Susan kok Susana. Susana iki ora nyanyi. Susana iki bintang film kok ya. Heeh. Ayo, Mbak, jumeneng mengajeng ya men padha karo kancane. Heeh. Mbak Cita. Aja lali lho terus mongko arep duwetke cumpe karo Prastiwi. Heeh. Dedeg piadeke padha. Ya sinden pokoke sok gawe paguyuban pasi apa ya? Paguyuban sinden 150 cm iki nek disingkat apa? Ayo aja kaya. Ayo dibawane Mbak Cita. Ya. Gegarane saka sapa gong saka Lea Solis oh tegese luwe elinga nggonmu seduluran ora usah sombong Lea Solis niku nggih enten HE Pak ana nya ora apa-apa iya iku sing cendhik iki ya bono cerewet banget iki nya iki teke sapa Cita wis ora apa-apa wis ben duit ki nggo ngopo ya kegarane wong akrami hati-hati lho dhuwur iki wong ngantuk ki polahe werna-werna ya, Tru. Wang-wangune ki penonton streaming sing wis ngantuk. Lah ngopo? Setting aku kok ming tulisane mataku ngono kuwi ta. Matamu kon ngapake? Ha iya. Njaluk lagu ya ora ming tulisane mataku ning. Niku arep ngunekke jenengan ning Pekewuh, Pak. Wah, aku ngerti wonge kok ternyata jujuk. Ora habara bakal iki. Monggo. Yen gampang luwe gampang yen angel ka sinden tuman iki ngapa manfaatke lambeku
Ya ora apa-apa kaya wis ben karang men apa ngirit kaya. Langkung. Walah setan setan. Nombas harta Wis ora arep nganu aku ora arep nirake aku saiki. Sangkeman tak peniteni ya. Ya. Golek. Meneng ta. Ya. Engko ndak diteruske mingan. Ya.
Iki ana pamundutan sing durung diaturake terus. Ya, sapa? Mbak Tatin. Ya. Nglagokke lali janjine. Ayo ngadeg Tin. Ya, kancane pindho-pindho. Jari arep Mbak Pras karo Cumpe. Bariki. Oh iya. Anggere golek sinden kok ora tau entuk sinden dhuwur ya aku ya terus. Entuk sinden. Niku si andung dhuwur. Hah? Andung. Heeh, kedhuwuren. Heeh. Ora karepe sing sepiro? Ya sing sak cukupan, wong wedok ki ora dhuwur-dhuwur, ora cendhek-cendhek. Heeh. Sak congpek. Bahasamu iki. Lah, Cumpe. oh congpek. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Ora usah tok rembug kowe nek rembug, lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong ora nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, gembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk dinamune. Ngono kok. Bila lu kodong kelmu ora ngerti gendinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah apa mangkel? Metu dhewe iki malah. Ora tak gawe lho iki. Ya aku ya ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bagi. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono. Baleni ya? Heeh. Dina Minggu Kang kang tak anti. Ya asline nek dikep kapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Pak. Grul ngono lho. Antuk kaya metu angine dhewe ka to? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ah ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Mung ora ngerti teknik kok, Ding. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Mulai kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Hati aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomaret. Loh. Super Indo. Superhero kayak Indomaret ki. Hati aku main bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nek nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki dene ning daerah isin cawete abang ning jaba.
Perang di sopan santun. Kok mesti abang ya? Nah ya mbok kaya. Sing angel letek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegar. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan, heeh. Medun undang-undang iso ubah kabeh kae mau. Apa yang sing berber? Daginge, ha iya. Oh, daging. Awake ubah, heeh. Gak wetenge ndledek medun Ya wah dledek ya medun dledek munggah iki. kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku dledek petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, Monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. kokek apa? Tak batin-tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatekke iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamarku iki tak templeki gambarmu lho, Dik. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki nang lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ah ben ngapa? Ah ben wegah aku ndelokke matamu galak soalnya. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 aku no. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Coba menglali jan jine Kekok. ora mlaku kok. Aku muni. Lampu ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggih boltip. Paling ngene jenengan ku yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Nek muni jenengan Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Waduh. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduk kaget kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Aku nggih mbol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora jodoh? Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngopo? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak njupuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudungsalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo. Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ra. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Apa elat kak guyu balet? Mbok ya men kok ya sapa-sapa tok takoni guyu.
Lah ya aku ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Burung ya. Pinter. Golek alasan. Na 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 na. Ngandar-andar. Angen dukur. Aku wis ora Ayo dijemke kok. Pasuran. Kok ndadakno buntute? Ayo men ya. Cukul dhewe. Apa? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo aku sing tok lagi sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Cancene kowe ning galak-galakku sajak nyupian
gegayangan iki. Iki gegayangan. Nek penabuh Denko, Nggih. nek sinden iki. Lah apa? Cempek. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Wajos. Ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dheke kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Ya. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibecutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Oh, paham aku. Jan-jane tang-dung tang-dung-tang. Oke, wes. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jan-jane kowe ning ngendi? Kelakatu sajet nyupriyani. Atiku sujane. Iki asine iki penabuh-penabuh iki do seneng nek ndelok kowe joget. Seneng Isih do ora tutuk mesuh barang isih di nek nyang ora apa-apa, ora apa. seneng war mateni ya. Ya kejaba seneng butuh mateni kowe. Pak Wondo seneng banget aku mati. Aja. Ya. Sampun? Sampun wis. Nggih. Ya. Bacute sapa, Gong? Ki terakhir ana sing sore mau nyuwun liwung durung diaturake. Ya. Mbak Prastiwi karo Compe. Ya. Ayo anak-anak TK. Ayo berdiri, tangan ke depan, ke samping, ke muka, dilipat. Oh, lagune Sekongbob. Ayo. Oh, yeah. Ayo sesama orang kerdil jangan saling menghina ya. Ya napa iki? Iso nganu e. Iya. Iso kompak kali kok. Jangan sekati-hati sama nyokap gue. Ini nyampe Ju ini. Oh itu nyokapnya loh? Iya nyokap gue. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Piye kabare, Mak? Medun. Apik-apik no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok ono. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngiyai dhewe kok dedek kok mung semene ya, Mak. Ora apa-apa disyukuri, ora apa-apa. Heeh, sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Aku dinyak terus nrimo. Iki anu abot Apane? Mik apa? Mbok dibecake. Iki abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa lah jenenge? Compe. Oh, Compe. Ora nganggo K. Ora nganggo. Ora wong papek-papek. Gian. Ya, Compe kok. Anjur nyeluk Compe ya, Pak ya. Caidan ora.
Ayo Liwong. Liwong. Po iso, Mak? Nyanyi Liwong po iso? Lho makmu ki. Wah, Liwong ki sembilan sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe, Jek. Apa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia perndangdutan. Lah. Ora montra-montra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki biyen nom-nomane pura wisata Jogja kae nek ora ana Prastiwi ora kebak penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka? Anggepe dheke munyuk ya. Ya. Wis, Rom. Wis. Ya. Nanti. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra. Kanca. Nanti. Nang ngebom. Iyalah mamone yo piye? Piye to kok mau gemremeng ki niat ora kowe? Tandane to, makmu ki mbiyen laire ki nyiji-nyiji. Tuh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Mboten bareng sawakan to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye lenata? Terus digathukke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Iya no. Gak kayak ditotok-ditotok to iki. Ora. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ora nesi. Anyar anak antil pisan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng lho. Gleleng iki. Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya. Tuh, ya mangga. Pratiwi Semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 di ngonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku, Beh. Ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Omonge. Kowe aja wedi, kowe pancen sipate ngono kuwi. Iya, ning kuwi nek sejujurnya anu Pak, saya to. Oh, apik ya dua liliput. Pokoke esuk dijenengi pen penonton streaming do ngerti ya kuwi Duoli. Nek nyuwun lagu Liwong sing nyanyi Duoli berarti Prastiwi Rocombe. Iya. Duoli. Line apa li? Oh iya. Liliput. Masuk, Mbak. Kok iki nyanyi rame ngobo. Obo-obo. Bayar. Ya, lan nanti. Peh wong ayak sabdo. Halah ngono ra iso dadak anu lho. Dadak teko-teko aku to. Ngono nyentar ta. Malah nyanyi wong tuwa. Apa? Ra iso to. Halah. Ngono kemayune Ram. Nyebut wis tuwa barang. Rasa tok kandhane kowe nengke wae nek takon apa nengke wae aja. Aku ndak roh. Oh, dene wong edan.
Ya. Sabtu Yo. Ya, sorry. Kuwi Nuwun nggih. sampean salah jane nek nyawer duit, Mas. Kok Popok. kok mung 50. Ya, nggih nuwun nggih. Neh lho. Ya neh kene. Neh ini. Jaluk. Teni saya, Mak. Ya, kene tak anteni. Ya. Awas nek ngapusi. Nah, hati-hati lho. Ya, ngatos-atos lho Mas dikekake paringke tenan lho. Wingi dek-dek mben 5 dina kepungkur teng Yojo arep ana wong nyawer Asdita dikletak karo pasti. Sepriki dereng mari. Matane ilang siji. Mangga ya. Barongan ora galak, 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 barongan ora galak. Sik, kowe kok dadi gerongane barongan ora galak iki piye? Oh, barongan ki medeni kok barongan ora galak. Ayo ora galak, oh, barongane mung bathuk tok. Ya aku tau padake barongan to, Pek. Alah ngene nesu mak. Ngene nesu. Wis dijaluk urung yo? Urung kejaluk. Wah, gawat. Nek dielingke terus kowe iso ndeng. Duit arti lali-lali. Ya. Alhamdulillah ya, Mak ya. Heeh, sampe tuku sotek ya, Mak. Wis pokoke aku entuk sinden sing cangkeme rusak. Wis padha-padha cenjake. Siji-sijine serang nganggut jare. Nganggut. Ayo tamu. Lah tak jak sesuk. Nah, aku ora oleh omong kan. Enggak. Kowe ngawur nek omong. Kowe iki ora nganggo sensor barang. Ya, ya mangga. Ya. Sabtu pagi. Matur sembah nuwun. Nuwun nggih, Pak. Sesuk melih. Lho. Sesuk melih piye? Dalange ora ta iki? Apa? Kowe ora? Nyo nyawer nyo. Oh. Rene yo. Apa? Ora sawer rene. Dene wedi. Lah kok kake muni-muni. Ayo nyedak kene ya tak. Ayo kene. Ora wis ngono wae. Ini diwaneni ya ora wani. Medeni barongan ora galak kae. Barongan ora galak medeni. Heeh. Ya Traya ndak kencan wektu. Ya sowan ning negara Ngamarta kan. Komplit ning kok kaya isih godhang kahanane. Ayo disowani ya nganggo srebek ya. Ya langsung wae ya. Ayo.
lengeng dia mangu mangkung dan bulan limang langaning kalangguan aklar pandan moncar